kadang wong Jackson ngono ya rono-rono ngono iki ndang disowater mak Jawa klik dirungokne teko sumben ngono ya ora iso ngono panggak tangane gitu kayak di base tambahi triple tambahi terus dilongin nih kadang middle kurang rotok ngono kuwi siji tambahin nih ngono kuwi carane piye apa ya rong pas ning atine ngono piye cara swara ya carane oh dirungokne nek rodok ngantos saiki engko nek gak anu oke gak penak ya cek pangkat gak penak ya ngono nyedakne akhirnya diwai koalisere sing papane carane ben rodok rotok ngono apa ben rodok dubler paling pikirane ngono wong Jackson iki gawane dhewe maka aneh-aneh no carane terus dirungokne pani kok cek apa saya gak enak iki piye ya cara tambah ya apane ya cara pikirane kadang duwe pikirane rungokne sitok-sitok muni ora ya ngono kae carane koyo deg nang atek glosor barang ngono ya kek nyang apa ngono lagi ngene wong-wong ngene kadang ya ngono kuwi terus disetelne ngono iki gak beneran angel cara nyetel agak pas ngono tenan yo wang ngomong kadang iso gedeg ya carane yo ada cara kukur mesti tanah yo angel nah pas lagune gak pas ngebase gak sewak jelek ngono iki angel jitu wae kayak nak rum petuk ngono terus kadang ngono nek wis petuk ngono iso joget-joget ngono paneno wis pas ngono ya iso mane kudu joget hawani kudu joget tapi ora butang joget lho jane asline iki ngono kae cara anu piye senam poco-poco ngono apa piye carane pertama itu sejak nek dreng iso joget ngisik wong iki carane ngisik wong sak asline ini di sawang neh ini pikir nyangkok jajale diwai neh tanah ya wong iki genjel lah asline kuwi asline ngono tak omong ngono iki genjel cara dirungokne ngono nyapo setel lagu sing kowe enak lah dirungokne santai karo ngopi ngono juga lho ngono ya ngono wis patok marem sedik nang paneno sikil paneno kudu ya ngono kae carane kudu ubah ya ngono kae carane turunah kuwi ya jogete cara dingeti wong ya ngisikne wong lho ngono kae asline lho ngisikne wong ngono kae joget model ngono kae setruk apa piye carane guyu aku dan guyu dhewe aku ki ngono lho ndelok wong ngono kuwi kadang mbane iki cara wong ngono kaya wong kurang pegean joget-joget anu iki atine carane pas ngono carane nyenengne ati lah ngono lah joget ngono dadane dijokne bareng sing ngono ngrasani isin lah kadang iro ngono kadang lho kaya ngono ku isin dhewe nek pas no anu ngajak kancane dijak joget ngajaware gila ngono iki delalah ora gelem ngono ki kan joget apa sentelan ngono joget biasa ngapi ngono ya ora sak keluar dhewe yo ngono kuwi terus lumrahe wong Jackson iki ngono kuwi lagi dicet tuh apa dicat nih Jackson neh ini suarane koyo malih dicat ora kira-kira ya malih gler carane ro middle mundak ro wotok carane ngono kuwi kira-kira malang kerek wis ngono kuwi cara wong Jackson aneh-aneh carane iki piye kanggo kabel diwai terus nek diuwek ya wis kaya wong iki lho carane iki wis ngono kuwi aneh cara wong Jackson iki oh carane colokan guri barang ngono iki dipethoti dincep meneh dirungokne neh kaya tuan nyedak akhire wis budreg ya wis tinggal ngalih